ibadah tindakke poso papat jagat ping limo ibadah haji rukun Islam sampurna.
Bagong nyuwun pepadangipun nalika salat wonten kekudung langit raosipun pripun Kang Bagong Kang Pedro ing kilen kuna rumiyin. Nggih. Niki anu niki. Nggih. Kula ajeng cerita rengor setengah nggih rada isin. Nggih jane kula niki nggih. Kala tanpa rupa nggih tasih keturunan wong Arab kula niki. Ning Arab pati genah. Mboten wong Arab asli, ning Arab pati genah. Nggih. Dumateng para kanca menika kula Mas Koko nyuwun cerita rikala kula ngulon. Prasajan kemawon kula rikala ngulon niku wau nggih. Mboten gadah rencana saderenge ing krana nggih menawi dipun panginali sing kuwasa mara-mara kula nggih iso budal. Nah nganti dungane tawaf kemawon kula mboten apal. Krana bola apa niku apal nggih, mungkin lek cengkak kok nggih namung lama-lama ya baik. Lama-lama ya baik. Wonten nika kula sujud wonten makam Kanjeng Nabi. Ing mriku kula saged nangis nglulu. Nangis kula ngaten syukur ing ngaran Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kula kok saged dugi mriki. Ning kok wangsulipun sak sampunipun tawaf mengeliling Ka'bah. Kula nggih sujud sak sedeke Ka'bah. Kula ngriku nangis lulu. Awit kemutan dosa-dosa kula sing cilik-cilik padha ketok. Utamane dosa kula kaliyan mbok kula. Nggih. Saged balas kaliyan lan sebut yang pun sampun rumiji wangsul. Nggih niku. Dados kaupatan kula ing donya niku mendriku rikala sujud ketok kabeh. Wis kapan aku bisa kaya iso munggah swarga. Alah. Nggih. Mugi-mugi Kang Bagong Nggih. kanca-kanca nggih saged nipak nunaudo panjenengan terus mangke sujud sareng wonten mriku terus sami nangis lek keling anake nabuh kleru. Lek sendon angkatane kleru. Mbah nuwun Kang Bagong.